Mas Gareng Prawan karo Mbak Eva Petir. Nah, tujuh mencong sponsornya dadok. Monggo Mas Gareng. Mas Narko, alhamdulillah cita-citaku kabul. Dongoku awan wengi kapan aku iso sak panggung karo Mas Narko sing aran Dalang Idola. Dalang Idola para janda. Reng. Kowe kancamu ditandani aku rada mak. Memang aku Cek ngono ngomong muni idola janda-janda isin aku. sepurane wong iki mau Pak Zainuddin iki yo mung nyaut sak-sakale. Iki wong edan niku tok pinggir dalan didandani karo Pak Udin dadi niki ngaten iki. Idola ora kok idola para janda iki idola ki ana maksude. Oh maksudnya apa? Mas Narko ki dalang idola ki artine idola ki iki dalang ora lapak. Ngono Paton. Matan apa? Pinter sing nyang. Sing nyanyi tanggal lenggare iki lho. Oh alah. Lenggare iki tanggal 7
gembira iki mergo iki dalan iki padhet janggale. Setiap hari mayang. Lah alhamdulillah ini wong iki iso ketemu ana Lumbin, ngerti Lumbin ora? Dinnya apa, Pak? Rumah dinas wakil bupati. Wakil bupati. Makanya ono Kuparjo. Kuparjo. Mas Narko sama pinter. Oh, lebih pisan. Ya Allah. Putra daerah kita mriki nembe pisan. Biasanya pun rugiin zaman Suwardi Bapak Wali Sumaradi karena itu bupati. Berkok kabuan idola. Itu dolanan haji. Ya Allah. Tapi Mas Narko pisan iki. Lebih pisan iki. Kowe Iki sepidane iki. kowe cek dudik kowe. Sampean kan piro? Pisan. Padha wae kan pisan gombol. Nadyan kok pisan iki rasane iki wis rasa kaya dene wis matau-tau ono kene. Setuju. Tegese wis rasa mergo dipokoro warga masyarakat kanthi luar biasa sambutane. Ya, masyarakat. Biar